salam para priyangun ampun kelampun periksane kawontenanipun iya jongkel gelang dari ngambung alang-alang bisa jege wong lanang gede kayane karena gunung mana yang paling tinggi gunung Merapi gunung dukun mana yang paling mati tidak lawan badan sendiri ore-ore rambut si ore rambut tajam make sisiran jangan suka tidur sore jalan-jalan tukar pikiran ayo sih wong urip bareng sapi ayo lagi irang-irang anake ngelutung buka pediana blinjone seneng aja tangetung durung mesti dadi bojone abang maning nora lunturang sing ijo lunture kuning bujang maning nora uyurang sing duwe bojo goleti imane dongkel gelang dan ngabung alang-alang bisa jege bisa jege wong lanang gede-gede kayane rajuna gambare wayang gatut kaca bisa rampung ayo kancang pada sebayang kanggo sangun ning alam kubur bisa jeke ala bisa jeke wong lanang gede kayane ala janur
Kirang langkung sing kaya niku ngertose guna sing jenenge Renggong Lor.